Mbah nuwun. Mbak Ika Antonia ya. Panjen diatur panglipur wahyane mongso kala pagelaran wayang kulit lak sewengi utuh. Ning alhamdulillah warga masyarakat mriki tasih padha kepareng mungon. Kena diarani ngalah berkah bebarengan donga bareng-bareng muga-muga kabeh sing padha kepareng rawuh diparingono seger waras sehat walafiat. Pak Sanjaya nggih kados ngaten sing kagungan hajat muga mangke seger waras panjang umur saya mundak sukses ya. Kang Putra oleh bebrayan ya atut runtut renuntungan selawase ya. Coba aku tak kepengin genduk Niken Salindri tak unggahke dhisik. Engko tak selingi ning iki Niken ben jumeneng sik. Kene lho, ngangge spot Mas. Anu Niken iki spote anu Ceko. Kene Niken Salindri. Salindri Niken. Bok. Bok. Dino iki aku ora ngidung. Ora usah ngidung kok ya. Selamat malam Cahayu. Sugeng dalu Papa Rudi Goreng. Karo Papa sik kelingan. Masih dong. Waduh kan lamu tak jumbo. Iya. Piye kabare seger waras? Alhamdulillah pangestune sehat walafiat. Kelas pinten sak menika? Sak menika kula tasih kelas kalih badene minggah kelas 3 SMA. Heeh, kuwi lek munggah ya. Ya mesti munggah tok kok ya, sekolahe pinter kok ya. Mengucapkan minal aizin wal faizin, mohon maaf lahir dan batin Papa. Oke, sama-sama mohon maaf lahir dan batin. Kok diajak ngomong adabnya ke situ sih, kok nggak nyawang aku sih? Ini Papa pakai semu. Karena Papa ini di sini. Bah, kowe iki nyelot gedhi kukumu kok soklat-soklat kuwi. Merah ini merah. Oh, ya mataku sing rada anu ki. Nyawang apa-apa malih ketok anu. Tadi berangkat ke sini tadi sekitar jam 9. Oh, jam 9. Naik ya. Naik apa? Naik angkot. Angkot? Ya. Naik kok ya. Naik ini ndure angkot berarti? Iya, di atas angkot nanti. Metongkrong gitu? Iya, di tali. Enggak kademen. Hus. Hus. Anginnya banter banget. Iya. Malam hari ini Pak Sanjaya utawa ini markas besar Sanjaya Group. Ya. Punya hajat ya kuwi molo kramake Kang Putra utawa putra mahkota bahasane. Jadi Mas Andre kalian Mbak Devi didongake coba. Iya. Nika piantun Nasrani Cahayu. Oh iya. Ya. Oh nika iya. Pak Sanjaya. Tadi saya sudah ketemu juga sama Mas Andre sama Mbak Devi tadi sudah di situ sudah salim. Sudah bincang-bincang. Sudah tapi belum foto. Oh, foto. Nanti fotonya nanti. Ini Mbak Devi sama Mas Andre. Ini Pak Sanjaya. Mas Andre kan gantengnya kayak nom-nom aku mbiyen ya. Rumah saku dhewe Mas. Tapi Mas Andre kan baik. Iya. Tapi Papa enggak baik. Papa kan ngentek-ngentek nih. Weh rumah saku wae. Saking gantengnya ya Lah ngono lho. Iya. Jadi pokoknya selamat menempuh hidup baru ya buat Mas. Selamat menempuh hidup baru buat Mas Andre dan juga Mbak Devi. Semoga dikaruniai momongan. Semoga cepat diberi momongan. Oh, diberi semoga gitu. Apa? Diberi sapa sing ngewehi kok ya? Dikaruniai. Karunai apa to kucing kok yo nai kok yo. Dikurinai. Dikaruniai momongan ngono lho. Dikaruniai momongan. Iya, semoga cepat dikaruniai momongan oleh Tuhan. Semoga Tuhan selalu memberkatimu. Amin. Semoga semoga itu apa? IPTP. Berbahagia sampai akhir hayat. Amin. Pancen yo iya. Semboyane ini pernikahan yang pertama dan yang terakhir. Nah, otomatis sepisan dunggu selamanya. Satu untuk semua. Ora. Otak pisan satu untuk semua iki apa kaya itu prinsip hidup. Ya, satu untuk selamanya. Nah, ya, satu untuk selamanya. Iki lho saking grapiake Bapak Sanjaya.
sampai semua para penonton itu dikasih makan. Loh, ini malam hari ini? Iya, dikasih makan dari sampai sana, dikasih makan, luar ada biasa. minum. Wah, tepuk tangan nek ngono. Terus, iya Pak Sanjaya, wah, ora mung ning awak dhewe tok, Pak. Tenan. Iya, kae Kae. bakul-bakul ngono. Kuwi wong dodol ya, Nduk. Kuwi wong dodol. Itu Pak Sanjaya tuh. Lah Pak Sanjaya sing neng kene iki Loh, penonton. dengan adanya tontonan malam hari ini toh, Pak, makanya akeh bakul. Itu kan ya gara-gara Pak Sanjaya nanggap Padha karo Pak Sanjaya iki dono rasa wong pirang-pirang. Ya. Nyenengke wong akeh. Nggih. Pak Sanjaya menika anu lho, Nduk. Menika srawunge piyantune luar biasa. Luar Jan biasa. Piantun Kediri. Ning Nggih. nyatane karo penggede-penggede padha tepung. Nggih, Pak Sanjaya kuwi wah, konten number 1 niku. Lah iya. Anggere buka HP ngono wis sampai Metu. tekan dhuwur panggung batinku iki jane sapa ning dhuwur panggung. Lah kuwi sing kagungan dalem kok ya. Lah nggih niku kan wau kan mboten semerep niku wau. Kuwi jenenge piyantune Prasodo. Sederhana. Nah, ya jal kowe gelem ya kapan-kapan wewuh terus munggah ngene. Nyoteng dhewe. Ning nyatane panjenengan menjadi tulodo ing ngarsa sum tulodo ing madya mangun karsa tutwuri handayani. Pokoke sukses selalu buat Sanjaya Group. Nah. Nggih. Sanjaya Group itu apa, Pak? Itu, wah lagi truk Pak Sanjaya Muat. itu pirang-pirang Apa? alat berat. Alat berat. Sampeyan pengen numpak bego ya. Besok karo papa. Numpak bego bareng-bareng balapan. Grek. Balapan kita kok aspalnya malah rakuan kaya. Lah terus begonya ditaruh di mana? Loh ini lah ya di anu no dibersihkan no penyanyi kaguan gawe iki semua kendaraan armada kabeh dileh. Oh gitu. Iya, iki kekompakane grup Sanjaya ngene iki diresiki bose arep gawe kabeh kendaraan singkirke. Oh iya. Dek kapan ke pas singkirne aku pas ning kene. Kulewu lho kok motorku kleru sini. Kuwi nak aku mulai mlaku aku. Nah, nembang ya, Nduk. Nembang, Buat Pak Pak. Sanjaya, buat Mas Andri. Iki mau ana pundutan jane, ana Apa? pundutan. Ana apa ya? Kusuma Wijaya. Kuwi sing ndi ya? Oh, Kusuma Wijaya. Kusuma Wijaya ki sing ndi, Nduk? Aku. Kusuma ning ati. Piye to? Piye? Warano aku warano. Piye? Mah, mesti ya, Mah. Sing to. Ngarep dhewe, ngarep dhewe. Kusuma ning ati. Warano aku, Ken. Mah, Kowe iki sinden gaul lho, kowe iki. lha sampean ki lho diwarani gak gelem meneng kok. Lah iya, Pak. Piye? Kusum. Kowe galek ngono kuwi, kowe ngeces kowe. Mau ayu-ayu wong ngiler kaya. Piye? Wong ngiler ki pinter, Pak. Wong ngono. Ya. Oh, layak. Batenku layak sendur kan mau angge ngene ler. Nyapa nduk kok ngiler? Lah pinter kok. Kusuma Wijaya ya, Kusuma Wijaya. Tapi kini nggak dikasih lagu yang halus-halus dulu. Iya no, halus dhisik no. Iya. Ojo nganti biar Kusuma Wijaya semua sik. orang itu tahu Pak. Kalau Tahu. Niken itu nggak hanya menyanyikan lagu yang zaman lagu. sekarang, tapi bisa Pak, sik to Pak. Iya. Kowe lagu lawas ya paham ngono lho. Lagu lawas, Lah iya. lagu nyinden ki iso Nyinden. karena Niken itu terjunnya itu dari Dari dunia dunia sinden. sinden. Kok mesti melok-melok ya? Aku memantapkan. Aku harus nyontoni cah-cah kayak ngono. Ngono Ya. api. Kita kasih pelok 5. pelok 5. Lah ya pelok 5. Kok pelok 5 itu bahasa Indonesia lho dadine kok. Pelok 5. 5 pelok. Pelok gangsal. Sing gender menika lulusan isi Suro Menggolo. Surakarta ya. Menika ya Eskar. Padha aku papa ki ya Eskar. Oh. Ono sarjana kerawitan. Sarjana karaoke. Wes. Karaoke. Karo kowe ngono nalika semono kaya anak karo bapak nembang. Bawa nggih. Nggih, bawa. Niki kalih ngerepek nggih, Pak? Lah nyang apa to kok ora ngrepek ki oleh. Aku ki ndalang yang ngrepek kok ya. Wah ya bukune apa lho isine iki. Catetane iki. Niken lho bukune ngantek kaya ndut ki lho. Niken lho sinden kondang bukune kaya ndut ki piye to kok. Angger dibuka londot. Ini yang dinamakan pekerja keras. Oh ngono. Selalu dibuka berarti. Tidak pernah dibuka. Weh, jan. Awas yo mlaku rono kenek ning aja medun lho ya ning kono ae. Nggih, Pak. Engko mlaku ning yagan-yagan wis malah keconyok rokok aku. Menengo nang uhiha. Oh. Kayak nanang anu, nanang melek ta? Nanang merem. Melek ora iso.
Nanang nganjuk. Sandinge pramelek to kuwi. Jenengane kuno kata-katane no jane alus, tapi kok nyeluwekit ngono. Ora, maksud tak dongake ben iso melek. Nanang niku nggih lulusan SH, Pak. Kuliah. Lulusan SH. Sarjana apa? Susah hidup. Oh tak kira sarjana hukum kowe ngawur. Ora. Padha karo sing ngendhange ya sarjana hukum. Dadi isu dadi sarjana sore ning hukuman. Dihukum bojone maksudnya. Ayo metu tak hukum kowe. Mengke Nanang diaturi minggah nggih, Pak? Oh iya, engko. Mas Nanang. Nanti sampe naik ya kalau udah bar wayangannya. Oke. Dia pengen ngedep ketuk sih. Yo, bawa buat warga masyarakat Kediri Raya. Kediri Raya ini penonton ini kok dindi Pak Sanjaya iki. Aku cara wedok nu suaraku kaya Niken gitu. Ini sarene lanang kok kan rokok wis malah suaraku mblebes. Makanya berhenti merokok, jangan merokok terus. Saya itu kalau merokok selalu berhenti Cahayu. Soalnya lek ngerokok karo numpak motor. Dari tadi. Ini kan berhenti. Lek karo numpak motor, awure ngeneki moto. Ngono. Karo berhenti, bener ya? Ya sembarang. Piye? Kleru. Jadi merokok kudu berhenti, maksudnya berhenti merokok ngono ta? Berhenti merokok, jangan merokok. Dalam? Sudah itu dimatikan saja rokoknya. Rokok itu moro-moro takok. Rokoknya tak pateni lho, iki tak bong iki tak pateni lho, tak bong iki. Iki lek ora tak bong urip lho aku rono-rono, mulane tak bong. Ngono lho. Ben mati. Ngono lho. Nesu. Papa ki yo ngene iki. Kae sing dipoto kadung aku mesam-mesem bae Niken sing dipoto. Lah kadung aku ngomong nang ngene dipoto bae Niken. Mong tak tunggu wangsu lane mong tak tunggu wangsu lane dadi jampi. Aku maksudnya tembang iki jane bingung aku. Amung sira dadi jampi, maksudnya mosok kancane dadekne jamu. Ya, maksudnya dialah menjadi obat. Obat. Iya, obat. Obat itu apa? Ya obat. jamu kan penggantinya obat. Wong ngono, jadi obat. Sakit berarti, lagi sakit. Sing sakit sapa? Ning bawa ki sing sakit sapa? Gini loh, Pak. Piye? Seupanya, sesegonya. Umpamanya ini diibaratkan Mas Gebi sama Mbak Andre. Kuale. Mas Andre sama Mbak Gebi, ngono. Debi. Mbak Gebi sama Mas Andre. Debi. Wis to ben sak karepku. Bocah ngayal tak. Seumpama kedua temanten ini, ya toh. Seumpanya sepanya, terus. Kok angeleran to dina iki ngomong apa? Loh, ora apa-apa ya seperti ini. Inilah kehidupan ngono. Dadi seupama Mbak Devi
Aku lek kadung guyu no. Mbuh wangel ora. Kowe kok lek ngompol lho, kowe engko. Mas anggen guyu mesti teles kok ya. Iki guyu apa ya, Ran? Kowe iki mulakno ya, kowe kudu sering melu papa ben iso guyu. Stres. Lho. Wayangan ra wayangan pokok melu ngene ra ya. Tenan. Ya bangkrut aku. Heeh. Bangkrut piye wong njaluk apa-apa tak tukokne pokok duitmu dhewe. Pak aku njaluk motor ya nih duitmu tak tukokne. Aku ya wong penak to. Iki lho Pak, seumpamanya kedua temanten, pokoknya Debi. Mbak Debi, Mas Mbak Andri. Debi ditinggal karo Mas Andre kerja ning lunga adoh. Oh, ja. Kan kangen, itu kan sakit hatinya kan kangen. Terus lek Mas Andre terus habis itu pulang, itu kan jadinya jamu. Dadi obat kangen kuwi mau. Heeh, jamune kangen kuwi mau. Iya, wis pokoke hooh ngono lah. Kok kangen kok dadi jamu iki. Lho, lah kan sudah ketemu, sudah Iya. terobati. Dadi wong kangen ki kudu kepethuk. Nah. Iya. Terus Ngono. tenan sinden milenial kok iki. Dehem barang ya ani. Watuk. Wong ngono. Yes. Kalaman kasunya tan kadya panyuwunku Payo. HP ini gue liat teles aku. Ini yang punya gawe. Yang punya gawe ini Pak San. Aja banter-banter idune nyiprat kabeh ki lho. Yang nggih wong niku niken. Kebloh e. Niken Pak Rudi kok ya ngerti lah aku kembloh. Jenengan Lah. kejem to Pak sampai tekan itu barangnya po. Lah kembloh Lek kan. mu hoya-hoya kuwi mu lho. Akhire Sene. Lah mau kan nyekel mic lek kok nyawer terus piye? Lah, kula pegang nerien HP-ne, terus kula adep ning jenengan ngatan. Nyanyi sing penak sik tak sawer. Nah, ngono Pak Pokoke San. nyawere penak sawerane los. Pak San ki ajane sinden bintang tamu. Dalange engko arep disawer kok rumah saku. Rumah saku lho. Paling-paling ora ngentekne pasir sak rit. Lah, tenan. Lah, kuwi lah. Kula disawer pasir ya gelem aku. Ya, iya lho. Di kepure. Omahku urung dadi kok. Pak nganu Pak Dalang. Nggih. Ki lek golek sinden nyanti kok ayu-ayu men. Wah, niki tenan kok sinden iki. Tapi pun dilem Pak, lek dilem ayu sesuk aku ndak ono. Aku pengen Mbak Niken duet karo manten. Oh, mangke. nggih. Oh, Mangke nggih. mawon. Enggak iku mantene wedok ketokane ngantuk. Oh, sakniki, sakniki. Oh, saniki. Heeh. Ah. Dan iki mboten dibacut nerien. Sik bawon ini bentek dulu. Ngeten. Cara wong mangan ben dintekne karo niken. Iki HP-ne selak anu selak Iya. video terus ya. Gak iso mati soalnya iki. Pun mboten bisa dipateni, Pak. Nanging aku mong manungsa marga raja ke jodoh pati lan pes Dong ora le. Dong ora. Iki aku nyoteng aku dhewe. Lah tak enteni Pak San ra nyoteng aku. Cinipta Cinipta. kangku ngoso Lagune napa niku Pak San nek duet? Anu nduk diselani putrane Pak San ya, Mas Manten apa Mbak Manten iki? Yeah. Sampeyan delok nasi nyeluk Mbak Niken ku gelem. Mas Andri. Nggih. Ale iki bayare luwarang lho. Kalembak Munggah, Kalembak ya dua-duanya Eman-eman. sini Man-man bayare larang ya to. sinten Pak San Mbak ki Niken kan ya penyanyi kelas berat to. lho nggih mboten to Pak lek larang Pak Kelas berat. nggih lek Ya tak wae 1000 sampean gelem apa piye? Yo, jal. Lah liyane ke 1000 yo gelem. Sampean yo. 1000 ya mah
to Pak Lah, nek 1000 adalah, urip. berarti kan larang, kelas berat berarti. Lek 1000 ya mau, nek 100 gelem. Lah, adalah. 100 e garek dipingne Pak, dipingne Iya. pira lek 1000 ya mau no. Coba Mas sinten niku? Mas Andri. Tapi ngriki, Monggo, ngriki, monggo ngriki. Mas Andri. Tung ning Kalimantan, Kalimantan. Mas Andri bersama Bu Sanjaya. Oh, Nanti- ibu. Bu Sanjaya nanti duet sama Pak Sanjaya. Ki nyawer iki, Tang, nyawer iki. Nek kok gembul karo apa balik iki ya, Le. Sabar sih. Sediane ngadeg kabeh anggo disawer, Tang. Wah, iya. Yang. Aku yang tak ngadeg aku. Yo, oke. Mbok menawa oleh sawer. Pokoknya judulnya bagak ngeri. Oke no. Kene Mas Ngeri, Andri, ngeri, kalian Mbak ngeri. Depi. Juga Bu Siti, Bu Sanjaya. Bu Yulaika, Bu Sanjaya. Nggih, Bu Julaika, nggih. Nah, ini Mas Andri. Mbak E digandeng, Mbak E endi Mbak E? Mas garwane ini oh sing gandeng ibu, sing gandeng ibu. Wah. Nggih. Juga selamat malam Pak Wakapolres Kediri. Selamat menikmati dan selamat datang. Moga-moga berkah selalu, sehat selalu. Berkahi Pak Sanjaya leh kagungan kersa. Miwoho dauping kang putra. Amin. Pak Sanjaya menika anu nduk nih Ken. Nggih. Menika piyantune prasaja nek nonton ing viti-vitine sampean semua sudah tahu. Judulnya apa mengikuti. judulnya? Sampean pitiku tahu lewat kan sampean gak beredar sampean. Ngeri. Ngeri. Pak Sanjaya pare mesti liwat nih. Angger Oh. ngeri. Berarti sampean gak tahu dolanan TikTok lah, sampean gak roh. Niken to? Ngerti ini duit tok. TikTok ora roh, Facebook ora roh. Wah lah niki artis kok Pak. Artis ki ora perlu TikTokan wis Lah, di dalah. TikTok dhewe. Oh alah niku to Pak, jenengan sing biasane lewat sogo ala ngeri niku to. Jangan pokoknya. Sing Ibaratnya larangnya endelmu lah sini. Terus gak endel murah sini. Anu Pak San. Sebelum niki nembang, Nggih. kula mek arep takon kalian jenengan. Jenengan iki nek ndelok vitine kaya ngono kae. Pokok wong ngerti TikTok mesti roh Pak Sanjaya. Bar petuk Pak Prabowo, terus metuki kanca-kanca sopir-sopir ning Bungurasih. Kok ya sampean ngerti ae to? Ah, kula ya ngeri. Sapa-sapa disrawungi. Kok terus jenengan kok terus kepilut nanggap wayang kayak terus nanggap kok meng Rudi Gareng. Lah iki lho. Monggo kula meng dalang kok Blitar. Lah iki. Weh kameramene. Nek kameramene kaya ngono. Asline disuwi-suwi dolor-lor ben gak nyanyi ya sini. Kok winter nih kan, politik deh, ya ta. Lah, ya toh. Bah, ya ngeden-ngedeni malahan. Pak, Lah, adalah lah tenan. Kowe karo aku kudu selfie no kok ya. nyapa to kok tekan Silvi bareng. Anu ku lho foto-foto ku lho apa ku lek ngarani. Mau ocak-ocak batune pecah. Mas aku. Nggih. Ini kan luar biasa. Aja medon-medon kaya. Halo Rian Pak, halo guys. Ngeri. Nah. Ngeri. Lah padahal iki nek Kediri iki enek percil, Nggih. enek jok lutuk, jok litik. Nggih. Tak lebokne grup anak buahku yang dipilih panggah Niken Salindri. Wah, nih kan. Wah, nggih to Mak sing Kok dipilih. gendane Pokoknya Pak. Oh, alah yo kok. Nih kan kok. Mbok yo percil apa sapa ngono. Lah nggih. Lah wayange kok dalange kok kula nekten napa? Lah iku suara terbanyak ya, tak kon milih dalang sapa. Nek Murah, Blitar murah. ya, nek Telungagung iki dalang sak pirang-pirang. Wah, kula kan rungokno suara. Sing saged dicicil jenengan kok nggere. Cicil bae iki wis pok ya. Nakmu barang wis tak gawa ya. Ditenono sesuk. Dicicil maksudnya ki isu awan sore bengi. Nah, ngono Pak Sanjaya iki luar biasa. Drepere Sanjaya sing HP-ne apik ndang melok nyuting. Engko sing syutingane apik tak nggene TikTok. Iki Weh. Mbak Niken iki bayare pasir pirang rit akeh lho iki. Wah, enek 20 rit punjul. Pak. Luweh ra gelem ya. Kok 20 ya. Cara punjul. 10 rit gelem paling kirime nang Jakarta paling. Nek kirime Kediri gak doyan. Nek kirime Jakarta kan pasire regane rada larang. Rada larang. Nang Danang nang maju nang. Iki lho Mas Andre nyanyi sak lagu tok lho bos muda nang Danang. Nah, Mas Andri nembangin apa Mas? Nggih. Napa nyuwun lagu napa Bapak? Sing HP-ne apik nang melok maju. Nah. Kuwi nyang apa to orang Kok kok buku tiket video kok. apa to kok HP. Andre nyanyi. Bapaknya tak tukang sawer ya.
Lah iki. Napa lagune Pak? Lagune napa, Pak? Pak San. Lagune ya Napa gethuk? Aja to, Pak. sing kaitane karo manten anyar ya apa kira-kira? Oh. Sinarengan. Orang ketiga mawon. Aja, Mas aku. Ini pertama dan terakhir. Lah adalah lek tenan Pak Sanjaya iki dipol-polne lek meriahne anak mergo Pak Sanjaya iki mantu iki pertama dan terakhir. Oh ngoten nggih. Nggih Makane nanggap malih tamune napa? ya tumplek-blek kaya ngono. Iya. Terus sakmene gedene iki lho. Wong sampe padha ngadeg lho. Ha nggih. Lah nggih, alhamdulillah. Aku malah kelingan zaman aku ewuh kae Puji tamune ya Tuhan. ngene iki. Rencana sing dirawuhke Pak San iki wong Jadi undangannya Pak Sanjaya cuma 4.000, 4.000. tapi yang datang 5.600. Oke, puji Tuhan. Hampir 6.000. Ngeri. Ngeri. Jadi karangan bunga ini juga sangat luar biasa. Dari ya Pak kan? Presiden ada, saka anu wah, sering- Dari elemen bawah sampai atas ada. Ngeri. Bahkan ada teman saya yang nggih. Mas Bambang dari Batu Licin Kalimantan. Loh. Itu juga temen waktu nyupir tahun 90. Ini Zaman berjuang biyen. demi Tuhan ini. Nggih. Kemarin juga datang mengucapkan karang bunga. Ada PT apa itu lupa saya itu. Saking Batu Licin rika. Batu Licin itu sekarang jadi bos batu bara. Wah iya. Ngeri. Iki. Ini iki sing diarani ngeri iki ngene iki. Jadi sama-sama nyupir di Kalimantan tahun 91. Hingga sekarang dia jaya, saya juga jaya. Waktu kita ada acara ini kita kabari dia langsung datang. Ngeri. Ya. Jadi kalau kita boleh ngomong jujur sapine sih kok ini DE Pak Gareng. Wah iya, lah iki. Ngeri. Sapi regane 48 juta. Lah niku ngeri no lek ditukokne wong Ngeri. Sing dari DE soalnya DE wis tau jar. Oh, Anggere ngajar. ngelak rabi aku tak nyumbang sapi. Iya. Lah kuwi lah. Nggih. Dadi karek tuku wedhuse tok pira niki 20 pira wedhuse. Alhamdulillah. Sampai saiki sik turah. Pokok sukses selalu nggih Pak. Nggih. Berkah selalu buat penjenengan dan Amin. PT Andri Putra Sanjaya. Amin. Amin. Jadi kalau Pak Sanjaya mohon maaf bukan kita menyombongkan diri kalau Nggih. Pak Sanjaya itu bener kata Pak Gareng tadi, kacang tidak pernah lupa kulitnya. Nah, nggih. Jadi kita awalnya dari mana kita harus kita ingat. Nggak pernah kita berkelebihan kalau sudah ketemu pejabat, mungkin ketemu seorang Bapak Kapolda, Pak Kapolres, mungkin ketemu Pak Kapolri saja sudah Pak pernah jabatan Presiden, tangan semua. nggih. Sampai Pak Jokowi, Pak Prabowo kita sudah berjabatan tangan. Jadi ini ya yang jelas Bersyukur. kemarin banyak yang tanya itu ada undangan dari bukan undangan maaf, Nggih. ada karangan bunga ya dari Pak Presiden, dari Mas Gibran, ya toh? Nggih. Karangan bunga ya Nggih. dari Mas Kaisang. Mas Kaisang dan segala petinggi, segala penjuru, Nggih. elemen bawah sampai atas semua ngiriman karangan Wujud bunga. kepedulian terhadap PT Andri Putra Sanjaya. Jadi karangan bunga ini sudah dihitung jumlahnya 38 karangan bunga. Ada yang juga ngomong, Pak Sanjaya, iku kok karangan bunga kok ini Pak Kapolda, Mas Kaisang, Nggih. Mas Gibran, kayak Pak Prabowo, Pak Nggih. Sanjaya. Iku asli gak? Ada teman kita seorang dari PH ya, PH itu pengacara. Oh. Kemarin juga datang. Nggih, nggih. Itu asli ndak? Kalau ndak asli mending dipinggirkan. Karena apa? Takutnya nanti ada Napa? pelanggaran. Oh, ngaten. Iya, kalau beliau nggak berkenan pelanggaran. Sanjaya sudah kecek, ya. Lho, nggih, Jadi lho. karangan bunga itu nyon sewu. Jangankan kok karangan bunga Pak Kapolda gitu. Karangan bunga sampean gawe karangan bunga Pak Kapolsek. Pak Kapolsek nggak berkenan, sampean tuntut kena perbuatan tidak menyenangkan. Oh, ngoten. Nggih, nggih. Jadi kemarin ada salah satu PH itu negor saya itu ada Pak Kapolda, ada Mas Kaisang, Mas Gibran, A1 semua. Saya tunjukkan apa ini WA dari kiriman dari sana. Nggih. Akhirnya dia itu terharu. Dari seorang Pak Sanjaya ini bakul pasir, ya toh? Nggih. Terkenal kan bakul pasir, rentalnya bego, bakul luruk. Tapi kok karangan bunga sampai datang 38 dan undangan yang Luar biasa. jelas ya toh, yang undangan kita tonjok sama undangan kita online ya Dri, apa namanya Dri? Online. Digital. Itu Digital. jumlahnya sekitar nggak sampai 4.000, tapi yang datang kemarin ada hampir 6.000.
Itu bagi saya sudah luar biasa. Alhamdulillah. Saya Tepuk kemarin tangan, tepuk tangan. sempat adem panas, Lur. Sampai kelambiku ganti kelambi ping pindho kembloh. Aku khawatir lek segoku kurang. Oh iya. Ndredeg aku. Dadi aku nyalami wong wis gak nyawang wonge, tak sawang segone terus. Dadi cara nyalami wong wis wong sing liwat sapa gak roh, tak lirik terus gone entek ora entek ora. Wedi lek Lah wong habis. gene pedote lho. Nggih, alhamdulillah, Pak. Tenan. Sampai bolo-bolo ki ngomong sing wingi ku Mas sepurane gak iso nemoni. Yo Pak Sanjaya, sing buah ngenamu kok jane ki ndelok Gus Idam apa buah to. Gus Idame ya ora enek, tapi kok sing buah iki gak enek pedote kaya ndelok Gus Idam. Nah niki. Alhamdulillah. Ini Nah, itu seserawungan, sangat Pak. luar biasa. Nggih. Luar biasa ngeri. Jadi ngeri. yang perlu kita garis bawahi mungkin banyak teman-teman mungkin yang kemarin menganggap Pak Jaja karangan bunga itu bikin sendiri misalnya. Iso ayo tuku karangan bunga orang ngetekne pasir sarit. Tetapi lek wonge gak trimo tekecek kenek. Dadi sampean aja pisan-pisan nggih karangan bunga atas nama Pak Lurah Sambirjo. Umpamane. Misalnya membuat karangan bunga mengucapkan misalnya ke Pak Rudi Gareng. Pak Rudi Gareng padahal Pak Lurah Sambirjo ki gak nggih karangan bunga. Nggih. Kuwi nuntut iso perbuatan tidak menyenangkan. Zaman Jadi pun ngeten kok. Nggih. bagi saya itu sudah luar biasa. Dan ini giliran Andre nyanyi, tapi harapan saya Andre saya pesan sama Andre Nggih. dalam arti Andre ini dibilang perintis-perintis pewaris-pewaris. Oh ngaten. Karena anak satu-satunya anak sematawayang. Semata wayang. Iya. Jadi pesan saya sama Andre teruskan perjalanan Bapak Andre. Karena Bapak itu dari kecil Bapak sekolah SD. Mungkin wong Swaloh ngerti kabeh lek pas aja sekolah SD. Mungkin lah asli wong Swaloh ya ngerti Pak saya dhisik bakulan jajan. Disugi neng ember. Oh. Diupengne ngoten niku, Pak. Dubengne. Nggih. Lah kene mboten. Nggih. Lho nggih napa mboten? Pak Sanjaya iki ora selamat Mbak nih kan. Bakulan jajan disugi ning ember. Sekolahku SD. Masya Allah. SD lho wonge bapakku dhisik supir bis, tunggalku 6. Nggih. Bapakku cantol wedokan maneh. Dadi gak durusi anake 6 iki. Dadi bar lulus sekolah iki langsung nyugi jajan ning ember turut ning tangga-tangga kuwi. Lho iki gak selamat iki lho. Lek iki wong jaba Swaloh mesti gak percaya, tapi lek asli wong Swaloh mesti percaya. Nipati. Oh iya iki renang. Rene dilo ya rene. Iki kanca kecilike rene dilo munggah. Iki omahe anu iki berpetung iki. Berpetung. Aku roh ya. Adan-adan. Iki nyang gerejane dhisik bareng ning gereja iki ladan-adan. Jenengmu sapa jenengmu nang-nang ngono lho. Anang. Wo Mas Anang adan-adan to? Jadi ini demi Tuhan lho ya, mungkin ini ada rekan-rekan yang di luar Swaloh. Ini pastinya nggak percaya kalau Pak Jaya mantan bakulan jajan. Zaman semono jajannya 20 ripis. Terus mundak jadi selawe. Getuk. Yo getuk yo enek jemblem enek mendut. Kuwi sekarang seperti ini bagi saya sudah sangat luar biasa karena kebaikan Tuhan. Mungkin sak Kabupaten Kediri lho ya. Gak enek sing perjalanan kayak Pak Sanjaya terus saiki dubah kayak ngene iki mungkin gak enek. Alhamdulillah. Nggih. Mungkin kalau perjalanannya seperti Pak Sanjaya tapi saiki panggah kere mungkin jauh kah. Tapi Nggih. lek perjuangannya seperti Pak Jaya saiki terus mengalami liku-liku yang tidak apa ya, Bu? Liku-liku yang artinya tidak mudah, ya ta? Nggih. Perjuangan, Pak. Mari ngono ngernetrek. Lha piye lulus SD? Mbak, gak apa-apa sing nanggap aku, tak suwi-suwi gak apa-apa. Iki wong Swaloh ben ro kabeh. Siap, Ini siap. sebuah motivasi. Nggih. Generasi anak muda sekarang. Monggo los mawon, Pak. Jadi banyak ya warga Swaloh ini sering juga ngomong ke aku, Pak San anakku loh mau sekolah goro-goro sampean. Lah nyapa? Kaget aku. Nggih. Lah kok iso ngono to, Mbak? Piye? Ya, anakku ora gelem sekolah gara-gara awakmu. Bojone ku lho, bojone Pak T pelekete Swaloh Kulon. Sapa jenenge kuwi, Mbak? Mbak sapa, Bu? Mbak Tris. Lah nyapa? Kowe nyapa ora gelem sekolah? Sekolah ora dadi apa?
Lho Pak Sanjaya lho ora sekolah trek akeh. Itu tidak boleh lho. Nggih. Nasib itu enggak sama. Pak Sanjaya enggak sekolah trek akeh. Wis jereke sapa? Ya wong tuwek-tuwek do omong dadi ngeri, enggak boleh ya. Jadi bagi anak-anak generasi muda sekarang kata-kata yang baik monggo ya dijalankan, kalau enggak jangan. Nggih, nggih. Kali ini sebuah apa ya? Sebuah motivasi juga Pak Sanjaya yang ngomong ini Edukasi, Pak. Nggih. bukan edukasi lagi, motivasi yang sangat Motivasi. dalam. Motivasi nggih. Lho gumun ya kanca-kanca kuwi ngene lho ya ceritane. Pak Gareng ngomongnya bener. Nggih. Mungkin Pak Gareng sering delok TikTokku. Nggih. Jadi Pak Sanjaya mari berjabat tangan karo presiden, karo Pak Kapolda. Mungkin karo Pak Kapolres. Mari ngono, Pak Sanjaya kuwi ketemu supir-supir ning ngene bungun asih foto-foto selfie-selfie lho. Akhirnya Soro, nggih. Pak Presiden munggah TikTok, supir-supir Harapan Jaya munggah TikTok. Akhirnya apa? Ngeri judulnya. Lah itulah arti sebuah ngeri. Siap. Jadi kalau menurut saya ngerinya gini, mosok mari ketemu presiden, jabatan tangan tak unggah nih TikTok, tak gini Facebook. Mari ngono, ketemu supir-supir ning ngene terminal Bungkrasi tak parani tak sewaber kabeh. Bener gak Bu? Tak unggah nih TikTok maneh. Nggih. Ya Pak Sanjaya jane sapa? Gitu loh. Mari ketemu presiden, mari ngono kok ketemu karo supir-supir dunggahne TikTok. Jadi pesan saya sama Andre dan nggak bisa lama-lama karena Mbak Niken bayar larang dari Bapak ngomong terus engko rugi aku. Pesan saya pada anakku putra mahkota atau putra semata wayang, jadi ikuti jejak Bapak, kamu harus tetap rendah hati, jangan tambah tinggi hati. Kalau kamu rendah hati, kamu tentunya akan banyak teman. Kalau kamu tinggi hati, sombong atau gimana, nanti gak punya teman. Nggih. Itu mungkin yang dapat kami sampaikan. Semoga ini bisa menjadi motivasi rekan-rekan semua atau anak generasi anak muda sekarang. Nggih. Nggih, leres. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Tepuk tangan buat Pak Sanjaya. Perjuangan yang Luar sangat biasa. membuahkan hasil yang luar biasa, Nduk Nggih, Niken. nggih luar biasa yang Ini dulunya. juga penak tak sawer. Kayak kok ngadeg kabeh. Oh, sing dene. Nah. Oh, nggih, nggih, alhamdulillah. Nduk ngadeg kok kabeh, Nduk. Rodok rene Ndri. Langsung mawon. Niki Nggak napa apa-apa, Mbak Sentul Mas juga. Andre sama Mbak Depi nyuwun lagu Sinarengan. Sinarengan. Oke. Oke. Mas Andre kersane Nah. nyanyi nadane cowok. Video matikan dulu terus dinyalakan lagi. Start dari awal. Nah, lagune Sinarengan Pak Sanjaya. Nggih. Menika pundutanipun Kang Putra Mas Andri. Coba digawek nih, Gus. Jogete sing paling penak jare saweran luwih akeh. Iya. Yo iki Bro, melok nilai sing penak sing ndi engko disawer sing ketoke plong-plongu gak enek saweran. Aku tak melu biji ben sawer aku akeh. Biji, kalau api tak wene aku tak sahi. Go diaturke tembange Sinarengan bersama Oke. Aku Rumatono. Sinarengan. Kowe cah cilik dilarang ning isor. Nggih. Kowe tak uncali mbok ideki cah cilik engko. Mesake sing cilik rada nyisih sik. Nah, iki sak lagu tok tak ramekne, sak lagu tok. Ki Bu Sanjaya nyawer dhewe, Pak Sanjaya Nggih. nyawer dhewe. Bar niki lagune napa Pak San? Nggih, Lagune napa bar niki? Andre. Mas Andri. Oh. Mas Andri lagune. Lagune sampeyan iki joget ora kenek, makane aku mau nyawer plong-plong tok. Lagune sing rada anu. Nek lagune Andre aku iso joget. Napa? Lagune Mbak Niken lagune wong sepuh-sepuh kuwi ya. Kuwi niki anu. Ah. Wong sing nyuwun niki wae Mas Andre Yo bener Sinarengan sayang, wae. tapi maksudku kok yo pas lagune wong tuwek we. Enggak, Lah memang. lagune penak Mas Sanjaya ku ngeri lho. Ngeri ngene. Ngeri. Lah batin niki kan tak salah kok nyelot tuwek. Aku lagu sepuh iki. Apa to, Pak? Lagu sepuh. Lagu sepuh. Sik, kursine kuwi pindahan tulung. Nah. Sak lagu tok ngubar balekno neh, Teng. Nah, nggih. Iku lho, Nggih, arep bagi-bagi bahaya, we. rezeki, bagi-bagi rezeki. Kuwi deg-degan lho. Manut Andre, sak lagu tok Andre. Gas le. Napa lagune, Mas Andri? Iki Napa 3000, Bu Sanjaya 3000. Entekne Bu, 6000 ya. Anu wae, Pak. Lagune lah Mas Andre ki. Sampeyan urusono iki aku tak ngurusi wong-wong lho. Nyuwun dumes to. Lah dumes iki kan Kekalemen, kekalemen. rada kekalemen. Oh, apa, Nduk? Lha apa? Pe apa
Mempesona. Pek to. Lagune ngoten lho, Pak. Ya mene tak jar-jarne malah ngeder-ngedeni to. Lah, Maksudnya apik-apik. Lagu pek-pekan ngene. Niku apik-apik Pak maksudnya. Pepe apa? Pian sungguh Ki, ndelok tatu ya, Dri? mempesona. Masuk gak Dri? Iso gak sampean tatu iki? Oh tatu. Ya wis lagune Tatu. wong tuwek lho, Pak. Dijajal lek kena Tatui. joget ya diterusne sawer, tapi lek gak kena joget berarti mandek nah. Golek liyane ngono lho. Tatu Jenengane ya. tatu, roh tatu niki. Sak lagu tok 6 juta lho iki. Loh, mengke mboten saged jogeti malah ndak sido nyamirne. Lho, Tatu. sing jelas sing Pak Senja kira iso joget. Nah nyuwun tatu. Tatu piye, Mas? Tatu atu tayang ibu gitu. Mas sepurane ya gak usah idek-idekan. Nggih. Engko Keplak-keplak enek wong mawon. sepuh njupuk dhuwit mbok idek aja. Aku kok nambakne. Oke, Kuwi nek sip. gareng nang ngono bahaya wi. Kuwi jenenge gareng wi. Ya rada ngegene wi. Wah, lu kembar Hati-hati aku. we, bahaya lho. Sampeyan aja nyedek kuwi lho, bahaya lho. Kembar aku. Kuwi gareng wi ya. Mas Agus. Sapira? Sepira Gus? Jeng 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 jeng. Iki 6 juta ya hormatano sak lagu tok. Mian. Alhamdulillah. Bar ngono medun, marine sampean kok ngono. Oke. Ya, Dok. Iki Cowok. tak omongi lho ya, Nggih, duwite Pak. iki dilebokne pentil. Pentile sampean. Sing lebokne Busa Jaya kok. Astagfirullahaladzim, Pak. Sing lebokne Busa Jaya kok. Ya aja pentil ngono to, Pak. Iki. Ya Allah, susu. Ya terserah. Kan ya Penjaga sopan aku. telepon. Lebokke ATM. Bu, dipraktekne Bu njajal Bu. Eh, Padha wedok kan ora apa-apa, lek pas aja sing lebokne gak oleh. Ya Allah, Dipraktekne tok, Bu. Kayak ledek kayak aku. Ya Allah, Pak. Eh, Bu kerip. Bu malem ngene lho, Bu. Dingene tok iki. aku pengen simo. Ora kena. Ora kena prakteknya ya kena langsung disaut ngene, Bro. Keri. Saut langsung. Yo, tatu. Padahal percobaan dikai Bu Sajene langsung didelep-delep ngene. Oke, ayo ndang digas. Ya, Gus. Ini perjanjian ya, lebokne pentil, tangannya meneng kabeh. Aja to, Pak. Loh, ngapa ngelebokne Busa Jaya kok? Aja, Pak. Padha wedok e. Lah engko lak wayahe sampean, yo tak lebokne pentilmu. Waduh. Tangannya meneng ae. Nek kula los lanang. Oke. Wes go ngalih wong yo. Kancane dhewe Weh. kabeh. Kancane dhewe kabeh. Kok yo gejo-gejoan. Lah koncone juga dhuwit ngene lho, Lur. Digejoh ngene. Ya lara to, ya njotos kendel. Nggih, Gak wis. pareng. Kancane dhewe kabeh, ngeten. Gak pareng wis. Dimulai neh. Wong sing Duwite rong tek. wong sing neng. Kita dientekne Bu, dhuwit 6.000 perjanjian entek. Aja montekne Pak Gareng ku piye engko? Ya ta? Kula turane mawon, Pak. Malah Wis kula- aman. Oke, tetep kondusif nggih. Iya, ya, kondusif, Kanca-kanca. kondusif. Terima kasih. Yo, Iki asline gak sengaja, Lur. Nggih. Oh gak kok enek rencana njotos iki gak. Mboten kancane dhewe. Koncone juga dhuwit digejoh ngene cara sampean dhewe nesu to. Nggih. Wong dhuwit dicekel tangan digejoh ngene. Ya maneman dhuwit 100 sik. Ya karo ente digejoh karepe digarne. Tapi malah dijotos dhuwit 100 mau ngono lho. Yo, wong neng Ayo. san. Cinta damai. Ya. Diangkat kok. Pokoknya aja ngene lho Lur, aku ki lek mbok ngenekne mo, dhuwit tak uncang ya wis bejo-bejan ngono lho. Kowe perjanjian dhuwit 6.000 dientekne ya wis to. Nggih. Gak usah royokan. Ki lebu saja deloken. Ora go sak wong iku dikira disaki ngene dhuwite. Mboten. Monggo. Andre, Wong neng Ngerti ae? sandingku kok kono yo. Niki malih. Lah apa lagune prayo iki sing dintekne? Tetep tak. Sing rada rancak. Napa? Anu. Pak Rudi, Nggih. dhuwit 6 juta e jarine bojoku njaluk 3. Berarti kurang loro. Kurang rong lagu. Napa, Jadi Pak? sak lagu njaluk Bu Sanjaya iki 2 juta lah ngono to. Alhamdulillah. Sak lagu 2 juta. Lek rong lagu kas berarti petang. Lah nek 3 lagu berarti 6 iki tak ora tak sawerni sampean iki nggih. Sindene karo kae iki wis iki entek ini sampean tok iki Bu Sanjaya iki tenang e. Aku bengi iki ora oleh sawer, aku wis kecut aku. Lah Bu Oke, Sanjaya Pak. nek rong tak jawel rong wani maju no. Lagune Mergo napa, apa? Bu? Enek kode. Lagune napa? Permintaan. Nah.
Ini kan benti Wangi Putri ya lagune, benti Wangi. Aku les pesen to karo sampean mau. Wong loro. Aja royokan. Ben penak. Napa sing rada rancak? Pak polisi ini akeh aja tukaran. Pak polisi ini nek 7 lho gak main-main iki. Napa, Duk? Gak, sik engko sing garing. Lah, innallaha ma sabirin lagune sabar, sabar, sabar. Wis, Ndre, ngene Ndre, kan telung karek rong lagu to iki. Nggih. Sampean sak lagu, bapak sak lagu wis. Tapi lek bapak nyanyi, sampean joget karo DB. Lek sampean sing nyanyi, bapak ribut sing joget. Oke? Ya. Tes. Nah. Tas. Jale iki pertama dan terakhir. Pak Pernikahan. Sanjaya, Nggih. Pak Sanjaya nguduh mantu pertama dan terakhir ya ta? Nggih. Lah nek engko lek nguduh mantu ping 3 yo mbok seneni aku median wong. Ngono lho. Pisan tok wis. Oke. Yo, sabar. Bu ngono kuwi deloken, Bu. Lek sik. Bojoku tak omongane. Bojoku tak warane pinter. Nggih. Sing jogete iki heboh, kuwi loro. Nek jogete rada plonga-plonga sitok ae. Nah. Sawangen wedi ngenak-enak tok kaya loro telu kesenengen no. Didelok sik, Bu, ngono lho. Diamati Nek lah. jogete heboh ya loro telu gak apa-apa. Ngono lho. Sik kita kenekne gununge. Nah, aku tak ndelok. Iki mesti jelas kan ngene lho ya. Iki duwite Pak Sanjaya 4 juta, Bu Sanjaya 2 juta. 6.000. Jadi iki jatah entek. Wis. Nggih. Sawangen kula aku ngesaki Senen ono ngono lho. Nggih. Monggo. Nggih, Pak. Yo. Andreas. Ada Niken Salimi. Ada Cakra Budaya. Oke. Setia ramungken mendua matersuwun sampun ana ngancanining saben dina aku bakal setia ramungken mendua matersuwun sampun ana ngancanining saben dina. Oke. Sak lagu Wis aku mau nyebari kono, tukaran terus. Wis mau aku nggawe kono mau aku. Nggih di. Kok kowe nyawang aku gak kok? Tak Nah, cemplung ning kali ngono diadahi kabeh lho kepala. niku tembang. Kali mburi omahe banter ya le. Wong dikak apik-apik mesti lek njotos si kancane. Soale mambu san cangkeme. Iki wong sepuh-sepuh gak enek sing mambu. Wis aman ning kene kono gak aman ngono. Nah, waduh, sing sih kono malah akeh nggo. Mriki ki aman, mriki Pak. Kok lanjut. Lagune napa? Lagune sekali lagi. Wes. Iki duwite dientakne sak lagu tok ya. Nah, sekali lagi lagune apa? Kene Bu, duwite Bu dientakne Bu. Kene tak wis sampean meneng e. Nah. Cinta Noda Hitam. Oh, Cinta Noda Hitam. Ya. Sing nembang Pak San piyambak nggih? Ya. Alhamdulillah. Nah. Cinta Noda Hitam. Buat warga masyarakat Wis ukuripun mari mapan wonten ngene ing sampean Suwarno. dorong. Wis iki terakhir. Nggih, Pak. Aku ngowahi kono wis gak wani. Ngene wae tangane. Ora namani dhuwit tapi ngene tangane. Ayo. Nggih. Yo. Cinta Noda Hitam. Oke. Iso apa ora? Ndang lek iso. Sik Pak Rudi tak sampe resik di Bang Lali. Kenapa, Pak? Waduh, lha kula ya Jadi sawer, Pak. nggih niken mek tungtungne aku tok disaki neh kok niken niku kurang ajar. Terima kasih. Dalang niku pikirane abot. Nggawa gamelan, nggawa wayang, nggawa kelir barang. Heeh, nggawa bis, nggawa Wong elep. sing gawa elep sopir sing gawa wayang peniti kok ya. Nggih, lagune napa? Cinta Noda Hitam. Nggih Pak Gareng tak wae 5 nya. Terima kasih, Pak. Alhamdulillah. Yo Mbak niken gak usah meri ndang nyanyi. Iki blangkonku langsung tak cepot iki lho.
kena duit. Oh iya wayahku eh. Iki lho, iki sepenting joroyan tak wehne sampean kabeh iki. Nggih. Iki sik 2000-an ya. Ayo. Weh, Gak sing kono kok gak tak sebarne tak lungne wis. Maringe tak lungne iki. Gak aku nyebar bahaya ngono. Tak lungne ngene lho diweki. Ya wis. Ya cinta noda hitam, Pak Sanjaya. Ya lho aku ane sik. Ngelak iki. Sembarang ngene wis. Ora apa-apa. Niken. Aku kok Wong sampean ya ora guwing lho ora apa-apa ora utuh. Ajake rapati ketok iki. Endi? Kok golek sing utuh barang ya? Oke, cinta. Yo niken mulai adele metu lho niken. Lho puane anak.